Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Hilda Fahrani saking SD Wilun Setunggal. Ing mriki kula badhe maosaken aksara Jawa. Sriwedari salah sawijining papan kang rame ing wayah wengi. Luwih-luwih malem Minggu. Ing kono ana maneka warna tontonan lan dolanan kayata pagelaran wayang, sendratari uga tetembangan. Bocah-bocah uga bisa numpak kemiti putar, ombak banyu, mobil senggol lan liya-liyane. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.